Oh iya ya, enek jenenge pacare Dwi Ayu. Ora sida. Tak unfull. Berhubung wis duwe yang, ya ta? Tak unfull. Ngene lho, Mbak. mandek sik nduk. Ya Mak. Nek ngene iki penak. Ngene piye?
mau sore awake dhewe ya mung kari ngonekke uyon-uyon ya bareng ngonekke uyon-uyon langsung dodok tak ki rasane beda karo biasane nduk. Bedane piye? Nyambut gawe luwih iso fokus, iso luwih fresh, rasa jadi lebih plong. Iya. Kaya apa? Urung-urung kok wis saya. Ha iya. Mandeg sik mak ngaturke apa wigatine. Heeh, Nduk. Iya. Bengi iki awake dhewe ngaturake kula nuwun wonten ngersane para warga ana ing Lalatan Pekuwon RT 1 RW 1. Ya, Jalan Juwana. Juwana Mak. Jakenan KM 1 Pati Jawa Tengah. Weh, matur sembah nuwun. Heeh. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing ngersane sapa, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan ana ing ngersane piyambakipun Bapak Supriyanto miwah sekeluarga ingkang sampun nimbali kula sak rombongan matur sembah nuwun. Ya. Atuh-atuh awake dhewe ditimbali saka Ngayogyakarta adi ningrat nalika semana nyang-nyangane ming liwat telepon, Nduk. Iya. Nyang-nyangane ming liwat telepon kuwi ora dadak nganggo nego, ora dadak nganggo ngenyang langsung di ACC. Weh ya matur sembah nuwun sanget ya, Mak ya. Pancen panjenengane piyai sing luar biasa. Iya. Kersa nimbali awake dhewe sak kanca saka Lalatan Ngayogyakarta tur nek nimbali awake dhewe iki ming alah ora ana sak propirane kok, Nduk. Ah iya. Ora ya ming sithik to mak ragate sithik. Iya, ya ming kanca-kanca sing do mangane akeh banget. Ah iya. Nek ora cepak-cepak sego, wis jan wis kegulung apa-apa, Nduk. Ah iya. Iya. Bengi iki acarane apa, Mak? Acarane ya kuwi Walimatul Khitan utawa Rejang Hernawa Supit. Putrane Pak Supriyanto. Weh luar biasa. Inggih menika panjenenganipun Adik Ahmad Wildan Sofi iki nalika semana ya simbahe kakung ya Mbah Haji ya ramane Pak Supriyanto nalika semana ki anu Nduk kagungan punagi merga nalika semana panjenengane Dik Ahmad Wildan Sofi utawa wayahe Mbah Haji ki urung iso mlaku. Weh ngono. Nah sesuk nek wis iso melampah wis iso mlaku arep ditanggapke wayang. Ya, mula mau ana tradisi ya kuwi kopat luar. Oh ya ngluwari ujar, ngluwari punagine Mbah Haji ya, Mak ya. Wontene bengi iki wis kaleksanan, Nduk. Ya. Panjenengane Pak Supriyanto, Mbah Haji sak keluarga ya wis ora kepotangan. Ya, Gusti ora mutangake. Ya. Mung kari suka parisuka, Nduk, sartane awake dhewe melu ndongake. Ya. Muga-muga panjenengane Mas Ahmad Wildan Sofi ingkang sampun prayogi. Iya. Ingkang sampun ngelampahi sunahipun Kanjeng Rasul sakmangke sampun dipun kethok ingkang dados sesuker apa? Sesuker ki nek diruwat kok ora wae. Nah ya sing penting kak kekethok lho, Nduk. Iya. Monggo. Kang sampun nglampahi sunahipun Kanjeng Rasul ya muga-muga sapungkur iki sak terusin, Nduk. Ya. Dadi bocah sing iso ngabekti marang kedua orang tuane, ya mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Amin, Mak. Berbakti soleh, ya dadi bocah sing soleh sesuk nek gedhe nyambut gawene sukses dadi pengusaha padha karo tiang sepuhe, padha karo bapakne panjenengane Pak Supriyanto. Weh luar biasa. Amin, Mak. Luar biasa bombong sing tanpa upama ya ning atase awake dhewe ya ditimbali mrene, Nduk. Ya heeh. Ditimbali mrene mongko kene iki ya dalang-dalang akeh. Ya. Dalang-dalang sing luar biasa kene akeh ana saka pepundhene awake dhewe Rembang kono. Ya. Penyanyi iki Sigit Ariyanto ya cerak nek saka kene ming perjalanan setengah jam wae ora ana. Ya. Wontene trima nimbali awake dhewe wae ngaturke panuwun, Nduk. Iya. Heeh. Salam-salam sithik kanggo sedaya warga mewah tamu undangan, Mak. Matur sembah nuwun mudah-mudi Karang Taruna. Iya. Sartanipun sing ana Gunung Kidul, kanca-kanca Mansatu Gunung Kidul, keluarga besar matur sembah nuwun. Iya. Uga kanggo paguyuban Pandemen Dalang Ki Yusuf mewah Pandemen Dalang Ki Yusuf Ansor. Iya. Uga pamirsa live streaming YouTube Yusuf Ansor mapan ana ngendi wae matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga tansah diparingi sehat gangsar lancar rezekine, Nduk. Ya.
ngaturke panuwun. Ya, Mak ya. Iki maca pamundutan, Nduk. Ya. Saka wiyane Bapak Edi Sasongko wonten ing Kalasan. Ya. Penggemaripun Mas Mojo sawer transfer 100.000 wong nggih. Kajenge tinggi tumbas obat wong niku nembe monggo. Iya. Wis larane aneh-aneh, Nduk. Sapa? Mas Mojo kuwi. Larane anehne piye? Wingi untune sing modot. Ha iya. Saiki sing modot genti. Monggo. Iya. Ana neh ora? Ana. Nyuwun pepiling dipun paringi bawa saking Mas Wahono saking Desa Karangbale Kecamatan Jekenan Pati matur sembah nuwun. Saged foto sareng kalian Mas Yusuf kula penggemar beratipun Mas Sulis Bronjong. Oh nggih. Iya. Ana neh mana wis. Penggemare kanca-kanca iki ya luar biasa. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Saking Mas Dwiyatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan nderek hadir. Ya. Nyuwun gending wahyu kala sepo kagem luluhur Kanjeng Sunan Kalijaga mewah Kisena Nugroho muga-muga dikabulna amin. Ya. Ki ajeg panjenengane iki nyuwun wahyu kala seba, Nduk. Ya, ning mbok menawa kanca-kanca urung garap ya sok kadang kala diganti apa. Iya. Ora dadi ngopo, Mak. Iki jam piro, Mak? Jam 10:30 punjul, Nduk. Iya, jam 11 kurang 5 menit. Punjul saka 10 menit ora apa-apa. Iya. Dadi awake dhewe nyambut gawe nyantai. Iya. Mergo kengko awake dhewe bakal terhibur karo para bintang tamu. Iya. Sing siap ngocok perut Anda. Iya. Ora mung perut monggo. Iya. Kata ketok monggo ngomong kok senengane nanggung ora. Heeh. Ki ya di derekke disengkuyung karo pepundhenmu. Sapa? Seniormu jane Mas Gareng Pati. Wih, luar biasa. Karo sing bagus wi sapa, Mak? Mbuh kuwi. Purkete, Pak. Golek purkete saiki melu Mas Gading ning Kajar kok ya. Wah ya mbok menawa iso mbelah dirine dadi loro. Iya. Diaturi jumeneng Mak saka sapa sik? Ayo saka sing kakung sikik, Nduk. Iya. Jenenge Mas Gareng Pati. Ya, diaturi jumeneng karo panjenengane sing nganggo blangkon. Lu kabeh nganggo blangkon kuwi engko jumeneng kabeh. Oh iya. Ya disepoti, Mak. Sepote pelok. Aja jeruk Garut, aku wis jeleh ngrungokke. Ayo wis ada cabene ya ngunekke kuwi kok senengane kowe iki ora yo sesuk gaya anyar neh. Mosok bedak-bedak spot sing diunekke ming lah kon ngonekke apa kowe iki senengane ora ngonek-ngonekke perahu layar ya kesuwen. Iya. Ngonek-ngonekke lagu apa kae? Apa? Syukur apa? Iya, wis disepati. Ayo Mas Mojo. Tomik Mas. Iya. Muni Tomik ya. Assalamualaikum Mbak Limbo. Waalaikumsalam Mas Gareng. Nggih. Alhamdulillah saged kepanggih panjenenganipun Mas Yusuf Ansor. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah nderek tepang kula Yusuf nggih. Kula Mas Nanda. Oh Mas Nanda. Aku Mas Nanda dijenakno Pur Genjik. Purkete kok Pur Genjik. Ya alhamdulillah dina iki kira Nanda ning Purkete. Sami sehat wae jam pinten Alhamdulillah. Jam 5 punjul seprapat. Oh nggih, jam gangsal. Jam gangsal. Jenengan mriki kalih rombongan nggih Mas. Ah niki kanca-kancane iki. Alhamdulillah, mugi-mugi sehat jaga kesehatan nggih. Semanten ugi jenengan ya sehat. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kabeh salaman ora? Salaman ora? Aku mau ndadi kon buah kok. Ning kene iki syukur alhamdulillah awake dhewe entuk rejeki saka panjenenganipun Bapak Jupri. Supri.
Bapak Supri. Bapak Supri Nggih. duwe gawe ora kaya biasane. Wah, ngeri. Luar biasa. Nggih. Wah, didasari ngamalan ibadah, sogatan tokno kabeh sing rewang semangate luar biasa. Wah, Cara percaya nak Piai Pekuwon iki rewange luar biasa cekatan. Kompak saking cekatane aku disugoi sego urung tak pangan wis diringkesi ngono kok. Ayo sakit men gek purno gek resik. Mergo apa? Piye? Diganti sing enak. Ngono ya? Mergo wis adem arep diganti meneh sing anget. Oh ngono. Ono. Mending aku ya susah. Susahmu gene. Dikai iwak daging. Heeh. Kanca-kanca seneng lah aku tak susah wong untuk-untek. Tak cokot ngiwa mlayu nengen, tak cokot nengen mlayu ngiwa gregeten tak sok tengah tak ombeni. Ameng kari nggo keri-keri kok Mas. Lho, dalange ya padha resik. Resene. Menjurus terus kok. Ya Allah Gusti. Ane rak nyokot-nyokot daging mongko nuwun sewu wajane telas ki rak meng kari-keri ning nggon gusi to. Ngono, eling ya Le. Pripun? Dunya ma ajratun akhirat. Amin. Ora mudeng pakanan iwak kirek kok. Kok ngetokno dalil barang iki medeni wong lho. Lho, kok medeni? Iku mau artine apa? Donya minangka sawahe akhirat, mulane panjenenganipun Bapak Supri nggih gawe didasari ngamalan ibadah. Lho, sesuai sabda Rasulullah. Apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abaa an yubsatullahi fil rezeki wa yunsan alai fal yausil rahimah. Pucet aku nak soal ngene iki. Pak Dalang ya padha pucet ya, Pak. Padha wae aku ki jenengku ya iki jenenge Ansor Laras ki Islami. Ning ya monggo. Jenenge Ansor. Ansor. Pakanane wak kodhok. Wah, wis ora doyan aku. Gak doyan Pak nggih. Aja wak kodhok iki haram. Nek percil gak apa-apa. Lho kok iso? Bedane apa kok? Lah iya. Lah kok cilik ngono lho. Iki mau artinya apa meneh? Sok sapa wonge gelem bersyukur atas nikmat yang diberikan kepada Tuhan, Gusti Allah bakal nambah rezekine lan sapa wonge gelem silaturahmi ngumpul semene mbrai, Gusti Allah bakal ndawake yuswane. Percaya kula. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mukane luar biasa. Iki calon-calon swarga kabeh. Alhamdulillah. Napa meneh panjenenganipun Bapak Supri? Lho Bapak Supri mot ngaten iki sedekah. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Nggih. Sedekah ora awujud bondo donya nanging sedekah liwat kesenengan. Lho kitab suci Al-Qur'an wis ngandhake. Apa iku? Bismillahirrahmanirrahim kullu makrofin sedekatun. Apa mlecah? Andane aku ya iso. Maksude Sok sapa wae sapa sing nyenengke wong akeh kanthi rasa ikhlas, kuwi jaminane swarga nggih napa nggih Pak Bu? Berarti sok sapa wong nyenengno atine akeh swarga panggonane. Swarga kapan wong? Alhamdulillah mbokku berarti mlebu swarga. Lah kok mbokmu mlebu swarga? Mbokku begenggek kok. Mantekno wong. Nyenengno atine wong akeh kok. Aja teka kono ya Mas, Mas Gareng. Lah sing penting ra nyenengno. Yo, maksude iku padha enak iku ora ngarep mlebu swarga. Kok ngono? Mergo neraka. Kok iso? Mergawene ngantong bayaran. Ya apa ora? Sok sapa ngantong bayaran? Pamrih ndekne. Pamrih. Mlebu neraka ndekne. Oh, berarti kowe ya neraka. Lah kok aku neraka. Lah kowe ning kene iki ndek pamrih kok. Heeh. Engko nek bar ana ngantong njaluk bayaran neraka kowe. Lho, nek aku kan ora. Lah nek kowe piye? Aku entuk bayaran tak kene yatim piatu aja. Wah, apik. Apik. Gareng pati kok. Panti asuhan. Lho mboten. Lah, Tak kena bojoku. lho. Bojoku ra jepak ra jembok padha ae. Berarti yatim piatu. Alah ngono. Niki lho nderekke panjenenganipun Mas Dalang Ansor. Mas Dalang Ansor. Lho Dalang muda. Dalang muda. Tapi wis kaya dene penikmate pun banyak sekali. Luar biasa wis spiral ning dinggon roh. Wis viral. Viral. Iya ngene iku mau. Viral kok spiral. Sing ditanggap sing viral-viral. Lah nggih. Iki dalange Yusuf viral. Niken Salindri Viral. Nanda viral. Akulah viral. Virale ning kesenian. Oh gak. Lah viral apa? Ning gone LP. Aku demeni maratuaku wingi kok. Matekno wong kok iso ngono ae. Demen iki artine seneng. Ngono ya. Nyenengi karo maratuwa. Lho, mergane demenan iki ya apik. Apike manggon ndi, Mas? Lho, artine Artine kata aku jadi seorang pemimpin malah wargaku takon demenan kabeh. Lho, demelanan. maksude dermakno ilmumu, amalmu lan ibadahmu. Yen kowe ndek derajat, ndek pangkat aja edak-edak karo wong cilik. Yen kowe rumangsa pinter aja ngakali wong bodoh. Yen kowe rumangsa sugih aja ngenyek wong melarat. Wong melarat iki kasar-kasane wong rata-rata saiki do dinyek.
Ngono ya. Nggih nyun sewu Pak Dalang. Entute wong sugih karo wong mlarate beda. Bedane piye? Lho, nggih wingi kula pas rapat wonten kabupaten. Delalah panjenenganipun Bapak Camat rawuh ngentut dut mergo sugih, madarane lega nggih Pak. Mergo sugih. Mergo sugih. Ponak aku ngatimen tukang rosok ngentut tit saurane ra kepenak. Sing mbok badhok iki apa leh. Teksa niki nuwun sewu. Nuwun. Nggih, saking Pak Sis DPR. Alhamdulillah. Niki kula aturaken Mas Dalang mawon. Wah, apik bintang tamu ngene iki apik. Apik ah. Ngono grep ana 10 ndak iso tuku montor neh kowe. Nah, niki monggo. Weh, padha wae ra sida apik. Dialah kok ngene iki lho, monggo. Mboten wis diasta wae. Diasta wae pun, diasta mawon. Diasta tenan. Enggak diasta. Oh. Tak kandhani rene. Apa? Diknane ana dalang nyengklong sawerane dagelan, teko omah langsung wetenge lara. Aku wis kulino, bar mayang mesti masuk angin dadi ra apa-apa. Dalang iki termasuk dalang ya pekok. Dalange kok ngene cah. Angel tenan iki aku ngapusi. Iya, mulane cepet viral ya perkara viral ngethoki sawerane. Ora wis amang ben ngono. Wah, aku namlahe wau niku aku ora kepenak aku. Lah padha ae. Iya, ora apa-apa wong bagiane dagelan kok. Ki tak wacane sithik, Mas. Baca nggih, monggo. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi dados barokah utawa rejeki dikekno dagelan. Amin. Ngene iki sesuk ya ana gunane. Apa gunane? Kanggo bayar bank mekar. Tunggale akeh no sing duwe karo guyu. Iya, kita kapan sing guyu. Niki monggo kersane dibacarin. Oh, nggih. Tulisane basa Inggris. Duopol maca kaya koran. Oh, notice of dispute in the event you intend to comments and iku buntel entok ya mbok waca. Wale. Oh, ayo saking Pak Sunar Kolang-Kaling, Duku Talit Juwono. Ya. Nyuwun sambel kemangi podang kuning kalian liwung. Ya. Matur sembah nuwun Gus. Oh ya. Weh. Undangane Gus iki. Gus ya undangane. Gus apa yuk? Gus Yusuf anake wong turu malah. Oh. Lah nek aku ngene kok ora kena kabeh jajali kowe. Tak cara nyarno piye? Baik para hadirin, pada malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jenenge? Niken Salindri. MC kok nganggur. Aku rapal loh. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Bainol untuk naik. Tak gunggung orang yang sudah seperti sama terkenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko. Kok toko bangunan iki lebih disepoti. Maksudnya iki manggone iki banner-banner iki di toko bangunan. Iya. Ayo Cayu. Yo. Lah iya medhit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Ajale dipenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya. Oh, artis terkenal apapun itu didiskusikan dulu. Lagi. Oh. Lagi. Iya. Mue puet sampai napak jeduk lek gong jeduk gak marem sale Mas. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku arep genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang kae ketemu. 8 bulan yang lalu. Lah ya wis tahun ngono wae. Oh ya tahun wingi kok. Iya. Kae wingi enek sing janji arep gawake aku rokok 3 slop. Oh iya. Sopo? Jaga dalange yang dremes kok ya. Oh ora, iki aku nagih janjine. Oh iya Al-Waqdu Dainun. Jare arep nukokke apa kae? Buket rokok. Ayo ta, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku mereke apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya ngomong kok. Monggo.
Nredeg, nredeg. Nredeg. Apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki. Ora ana. Aku ki biasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mah belas gak eling berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ero aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Ngene. Jalukane jam 12 luweh. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salim Rien. Oh nggih, oh nggih, monggo. Meduk, Bro. Ya. Sampean ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajahe. Sing piye kene. Sampean ngerti gak Mas Yusuf iki umure pira? Umure pira? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. 71. Poke ape nek ngono ki? Oh, tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya. Aku engko bengi 16. Saiki cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku kok apa? Iki ngono ora 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Rande untu kok. Ning aku untuk julukan no, barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik do dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lo memang tak tato. Oh. Karena si cok tak eman-eman. Aku nek ana wong ayu ni penyakitku ada umat dah. Kene. Sampeyan ki berarti gareng saka Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing ndek omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah mangsam. Gak. Mangsam ki apa tuh mangsam? Rumah samu. Lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pemene matamu ki matam. Raimu ki raiem. Pemene aku ki ndek moyo di ngonone. Apa senenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki omahe Pati ki ha. Terus ki mendingan salah banter. Pati kono iku juwana. Kamu jarep-arep dulurem kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati senenge nang dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. Wah, sabar. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Iso. Wong kok iso? Sing sabar Mas. Kene lho Mas, omahe iki buri panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatene bawa. Malah iki dulurem kono Jatiwangi. Ya wis intine kono kuwi. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa nih? Kuwi mesti karaoke. Sorry ya. Apa kuwi? Rene lho tak ceritani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene, "Rainem kok malah ciut ngono, badanku kok piye to kok rainem? Apa raiku apa enek enem apa piye?" Aku ngono, "Bae raimu." Oi, rainem ndak bermuka banyak, raimu. Lah ya raimu. Nah, ronomu kene Lah ya, berarti rainem ki raimu. Lah ngono. Awis di mata-matakno dirai-raino. Ya kan bahasane beda. Iki acarane. Acarane wayangan. Lho. Priye lho Mas? Ya bener wayang. Lho kaya iki turu apa ya? Denger ana wayang wayangan. Ana iki hajate. Oh, hajate Walimatul Khitan. Sing dikitan Mas Yusuf. Bathok suwek ngono. Sing dikitan Adik Nini. Kamu Adik Ahmad Wildan Sofi. Putrane Pak Sofi. Adik Ahmad Widan nyidam kursi. Wildan Sofi. Nyidam kursi. Apa mau? Sopo? Wildan. Wildan Sofi. Nama panggilannya Adik Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis piyayine jos glowing kados sampean. Aku mau sak foto ning kono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wonge ndekne akhir aku munggah lho kok dikongkon balik medhone foto ning. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legakne atine sing duwe omah. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa?
Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Ya. Lah nek kowe ora iso ndongakno wong kowe ora tau sunat. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Apane? Wenah, kesuwen dongamu. Apane sik migunani apane? Ya itunya. Padha ya. Maksudnya berguna iki berguna kanggo Berguna. sapa-sapa. Tidak merugikan seseorang. Lah, ngono. Mangga. Panggelange iki senengane glibet iku. Nek kowe ndongakno piye? Lho nek aku ndongakno muga-muga adik Wildan dadi satria kang pinunjul, dadi satria kang utama. Kedawana. Iso junjung jeruk. Lah kapur kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunat bakal sugih lebar. Intine wong sugih iki kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem jero kuat kok kon mikul. Saiki tak takoni, sugih nek ora mergawe piye? Ya mbok piye carane sing penting ra sugih. Sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah apa kok sugih ora karuan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kowe ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Lah rupaku megilan kok. Lah ini kan ndongake monggo. Sampun niku Sampun niku wau. wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Bapak Supri kalian Bu Iis. Tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulya tentrem akhirat donya lawan akhirat. Amin. Amin, amin. Wis. Dongane medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya. Ya ya, jenenge wong urip ki bakal ya mati. Aja banter-banter aku nek kaget iku duwe kopi panas kok. Lho mergo iki wis dagelan wis tuwa ya. Dek niki niki kudune energik, semangat, Semangat, lo percaya. Oh, kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan Niku awak kemaluan. Kemampuan. Kemampuanmu. Apa ora girap-girap. Senengane kok ngono Apa iki. Mas? Sambel kemangi ana. Ada permintaan apa? Sambal kemangi terus apa neh? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Kepiling. Terus. Terus wis. Mangga. Akeh Ya, Ya. kita minangkani pamundutane Tuan rumah, siji lawan siji. monggo kira-kira napa pokoke bebas. bebas. Sing penting tertera sing panyunanipun. Heeh, sing sigrak sih apa sing halus sih, Pak? Sing alus rati sigrak mawon. Ono alus ora disigrak lah. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, Oke, Banyuwangi. wah. Demen aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau ngerti di ana apa kae mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Lah, wong. Kamu perhatian Ketok. banget sih. Peluk. Aku nek wong perhatian ning ngono kuwi lho Jebule hebane. maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to kae. Mas Yusuf iki pun gadah pacar napa dereng ya? Pripun? Dereng. Ha iki wonge lagi pengajian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Tapi kok jodoh sing lanang sinden, sing lanang Sing lanang dalang, sing sing wedok wedok penyanyi. sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndak ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Calon sebelum ada janur melengkung bebas. Ha ngono. Bebas sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Ajar-ajaranmu apa ge apik nek ngono iki? Niku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ayo mah ta. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Oh iso lho umpamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora Saya ngono. jual diri. Harga diri. Karakternya Ora. Aku sebagai orang harga diri ngono lho kok jual diri. Harga diri mung piro Endo? Harga diri aku ya mah tok gengsi to nekoni Mas Yusuf ki ya. Harga diri entuk dimendring. Kok dimendring. Dicicil bener. Niki wonten Banyuwangian. Ya. Nyemanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih, kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, apik tenan.
Dereng, Mas. Oh, kamu. Durung kok lagi miwiti. Biasane kapan dalang godhong-godhongen niku ngonteni sediluk ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki mesti senenge ngono kok. Wis ngomong karo bapake kok. Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotokno ya, Pak. Ngono iya. Aku tampil sangu nek tangi ape turu ngono. Panggah mikir lho Mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri piye. Iya. Iso ketrucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane ketrucuk niku tenan lho ya. Biasane kuwi gak nek nang utekku lho sumpah. Menjadi doa. Engko tak golekane. Loh, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean gak bakal dibayar. Aku lho gak jual diri, aku adol swara ning. Adol kepinteran. Awakmu tembok gawa, ora cangkem tok ning kene. Iya. Loh kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Ngono. Kuwi jual jangan suara. mengasosiasikan yang tidak betul. Ngono ya. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya. Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso ning mriki Mbak Niken iki pokoke menampilkan sing terbaik. Swantene wis percaya tos sapa sing mboten ngertos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman dek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Jadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan, kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ah jamane metenge kowe jero weteng dikirimi mic Pak Am terus kowe mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sapa takono iku pakane. Ngerti? Ini kan ngerti. Ora ngerti ngono kok. Nek anu jak mengguri do mikem mesti. Niki lho. Iki jebule kok iso. Enggak, diteruske. Ya.
Ojo. Urung aja tak kok. Nerong muni kok. Bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembange mau. Aja takon gue lah. Oh, gak takon aku. Iya toh, sampean ki nyanyi kuwi bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Iku campur itu bocahnya ya bener cah papat. Lah aku yo ora cah wong tuwa. Lah ya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Nah, ya. Leluhur. Leluhur buathong suwek. Almarhum nek. Loh, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak delok monggo. Ojo takkan seseneng hati sangga. Aku ora apal ya burine tok ngono ae. Tanah India Gumelayare Yo Loh, mati ya. kok mati. Apa mau? Gumelaring. Gua. Aku ora apal le. Oh, apa Gumelayare Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rong netep matiku. Ayo, jajali. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Nya. Kerajakan nggih? Kerajakan apa sampean? Iya. Kerajaan. Oh iya, mangga Mas. Kerajaan
joran karidoyan ambi mangan selonjoran alah nang wadon ubar obaran semayanan magri janji rip jarang sir-siran ambil kondangan akan yang asli yang wangian sir-siran ambil kondangan sudah dipinang kanan. Iya. Sudah, apakah saya boleh pulang? Loh, urung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak. Napa melih? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh iya. Dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriko nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi iya. itu. Katanya masih 17 tahun. Sapa? Bulia kok. Ya bara aku. Ibu iki 17 tahun. Genjik 14 tahun. 14 tahun. Unda-undi. Unda-undi berarti. Sapa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda-undi. Saya Muhammad Abdul Genjik. Nek Muhammadnya burine genjik. Genjik anjene kok iso. Iya. Iya boleh kita Engkang ajak. pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggonanya yang masih muda-muda aja ya. Wapi. Muda. Golek sing muda-muda ben iso sekop. Oh iya. Padahal tau sekop enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae to. Iya, masuk. Iki rombongane tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkut wedi kok, Lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekopnya itu Oh, loh. anu variasi. Iya. Oh iya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Nikan wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing endi Pak Dalam? Mbak Niken ya. Lah yo jenengan kak yo wis mestine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Ya, apa arep kuwi engko men Niken. Sing masih sekolah ada nggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki Wong ngono. Banyuwe sekolah kok menungso wong ora sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun manak pindho. Pisan. Pisan kok. Disepoti alapati kedoplaan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene bae rene bae. Ayo berdiri. Iki tenan to. Diajeng garwanipun Kakang tuk tuk. Nyaket marang pun Kakang diajeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur miko lho. Sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng. Rok. Yo, ngene iki aku rasa-rasa muleh. Kenapa kok rasa-rasa muleh? Lah ayu-ayu nek omah bojoku mrongos kok. Ya mangkane untune kan dipager. Lho bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen. Aku ndek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi apa dikeno aku Durasi lah kok mboten dipasang donasi Niku sama dengan jual diri mah niki tak pasang aku malah iso
idu. Kenapa? Untune ngene. Tapi malah apik nak bojo menangos ngono kuwi. Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya. Gunane apa? Lah angger sore mbok cak marok pandang nggo ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene melu traweh pajar-pajar pas sujud untune nyantol sajadah duangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampe dalange guyang-guyu lho. Ora Bu. niki nuwun sewu Mbak niki kan kelas berapa? Aku Heeh. udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah lho 16 tahun masa kuliah. Ya untuk zaman saiki kok paket kejar paket. Akselerasi lah. Dia kan jual diri tadi. Pagaku enak. Wong aku kisinan kok iso. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedinikan? Lho dhewe aku rabuke kuat. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan no. Oh, mulane jual diri. Pak. Engko tak Berarti omnivora sampean. Omnivora. Makan segala. mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katuran sinten Cahyu? Wilujeng dalu. Oh, iya namanya itu tuh. Nami kula Risa Hapsari. Oh, Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Beda nek iku. Risa ora Lisa, Mbak. nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Nyapa? Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah aku ora halus kok iso. ngene iki alus. Ngene Halus iki. lho, Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone niken. Ora mungkin. Lah nyapa ora mungkin iki kok iso. Iki dalang. Lah namanya jodoh itu ndak tahu, Mas. Lah enggak tahu ya udah. Mungkin iki lho. Ora ngono ki kan wong Ayo, ora mungkin, wong wedok jane. gatelen iki ya ngodhok kae. Wis apa sing gatelen nih? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dina modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pemone so aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon ning omah aku wae sing nyambut gawe. Oh, Malah salah. penakne ya. Apa enakne? Lah, ya. Bojoku so tak kon nangon pitik malah ning omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngene iku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti Antene yo iya, tak jog biyen nanti nak. Nek wong lanang yo tiang jaler ora ana, wong lanang tiang banci ora ana. lawan seorang wanita tiang negara, nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Risa. Ini Mbak Risa ini. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Palur. Mriko ta? Palur Udah pernah. Gungene niku palur iki. Lulur. Lulur. Iya. Masa Mbak Risa. Pripun? Pak mudang patok mbok miet. Sik to. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu Anoman itu. Anoman? Iya, Anoman. Iki ra garangne garangan, Nduk. Kok ngono Mbak ae. Risa mau nyanyi apa? Bawa wonten pamundutan nggih. Jangan jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, Nah. wonten. Ini bersama karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Ansor Laras. Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang biru, santri pekok, terus lamunan bisa, Mas? Lamunan bisa. Lamunan. Ilmu padi juga sudah bisa? Belum Gitar itu. sumiler itu Hanya- sigar udah bisa sigar. Belum sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan Tadi berdua. permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggat. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian Di Ibu. sini aja. Nggih nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mungkin. Sing sunat pisan tunggakno. Dadi niki lamunan sik ya. Ya. Terlamun-lamun. Heeh, wah. Nggih nuansa sakniki ngoten. Iki Siap. kira-kira iso sekop-sekop ora nih saya? Bisa. Bisa. Pokoknya aku diajari ya. Serba bisa pokoknya. Halah mandiri tuh. Ayo lamunan ya, Cok. Nggih. Ayo jadi. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Ansor Laras alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Amin, Alhamdulillah. amin. Iya. Ada perjalanan 5 jam.
ingkang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Mama iki. Oh, nggih. Iya. Wah, ngaten nggih. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih Bunda. Amin. Request selendang biru nggih siap. Nggih. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Kalian apa, Ibu? Sehat selalu. Lali janji. Lali janji. Bapak Ibu wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoknya wong sing nanggap kok. Sing nanggap kuwi bebas. Monggo tinggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten ninggil niki. Monggo. Nah, diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepenten Ris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning Tetapono janjimu. Ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis iku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing lawas napa sing enggal? Sing enggal. Nggih. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu Tugasnya nyawer entok. Tugasnya nyawer tok. nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Wah, ya kewan nggawa. Kena nggo tuku pempes sesuk kowe. Kandhang urung di anak kok pempes. Pempes dhekne. Ngerti ketok. Yo disalahke sik siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Ning aja kok babut lho. Ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lak nyekelin demek tok kok iso ape teker 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok ya nemen iki. Iya. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga monggo langsung Maman selendang biru. Ya. Kedep tes mak. Ya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru nih. Padha mau. Ya. Sumripe tangin ratri. Ku lamunan. Apa lek digoleki kok nak ngenge terus ilang. Yo. Goyang Mbak Yu. Mending aku sing ale yen wis mati. Ayo goyang yuk. Bergembira. Ilang tanpa rasa tresnaku. Selendang biru gawe marem rasa pundi-pundinya semoga menjadi berkah. Amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwike. Napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming edu. Mas, cinta bojone wong iso, Mas. Wah, ya penggaweane. Mas. Kawin kontrak saged, Mas. Ndar. Mboten sagete kawin larik monggo. Lintang Asmara mawon, Pak. Ya, Lintang Asmara. Pokoknya ini kabar gembira.
Pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya sayang, sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet Atau ya. mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya. Ayo sayang. Ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh, ayo naik. Anda tidak usah wedi-wedi. Namanya Iya. siapa? Diana kelas berapa? Setunggal. Setunggal SD ya. Ojo ngikiti ngene iki. Bapak asmane sinten? Diana. Yono. Oh, bapak Haryono anakmu. Hardiono. Ibu asmane Nana. Nana anake kayu ngene yo. Besok kalau Mana mama di dada. Oh, itu lalu dada mama. Oh niku. Nyanyi ya. Iya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh, engko dijamayang karo nganu Mbah Ansor ya. Bapak udelebok. Bapak dake. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga dimonaturi. Mike. Pelok barang nduk larase nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Ayo sayang joget yo. Siang bantara ratri mangiling manis hati yen wis tresno Ora bisa dipisahno. Tuku gedang-gedange tukel-tukel sembah. tali janjine Wah, lali janjine sampun. iki ngono Lintang Lintang Asmara Asmara. Yo lintas. Lah manut Ya. Mas Dalan, lah pripun kok iso Iya. mau ade ajeng nembang lali janjine Iya, tak dalan iya. Mas Dalan nggih. Kembang tali janjine neng ndak apa-apa niki sampun napa dereng niki Bu Malih. Iis Oh nggih. Ale. Duwike jakeh kok. Malih Bu. Malis. Nggih. mau lali janjine Oh, ya, wae, saiki ya, lali janjine. Lali saiki janjine. wae, ya. Pokoke Bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mungkin Mbak Nikane semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Ah ya ya. temane. Ya. Ora sanggup sepoti wis gek langsung ngadeg wae. Elekan niku apa? Wah. Pegawan kotak ae yo. Nah iki yo imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki. Kayak sapi Brahma. Lemosin karo Matsur Brahma. Karo apa? Karo apa? Monggo. Iya. Ya, lali janjine. Ya. Semoga. Diseragenke ya nduk ya. Ya Mak, ya. Monggo Mas Mojo kek ben sehat. Monggo. Sini sayang. Rene ki mau arep nyanyi lali janjine jare dina Minggu.
Aduh. Banget dandan kowe ora teko. Ya oh. Jan-jane kowe neng ngendi aku sajak kepriyani hatiku sujana kowe kencan karo ayo yo asar laras lagi Hae Yo kak yo. Bila minggu sing paruku kowe kajak ning pawang kamu piling set sanging ini ana kene aku nunggu kowe Awan riwayatmu ini belum. Hah, larang soalnya mbak. nek capek minum anu. Engko nek ngomong kesel dipotong. Wong kaya jujure ngono. Jujure kok nemen. Monggo. Monggo. Jan-jane kowe neng ngendi Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama Niken. Ya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu loh, Mas. Wah, lah kaya ki telu Ya ora apa-apa. Ya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Tiga karo warang kono Ben mbambahe sik 2 ngono terus aku mulai. Ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reyokan. Atraksi pokoknya. Sopo ngangkat? Sik Mas. Aku no pikiranku buketku mbok gragoti. Iya, dan aku ora iso gragoti untuk untek kok. Mbak Niken. Mbok lakuti no. Mbak Niken. Dalam. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ayo diunekke yo. Apa nih? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun.
panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Dongamu kakean lho wi. Muga-muga ndak sugih ngono. Ora mau. Lah mercone ndi? Ndene mercone ya? Ndak. Mercone dibatin. Kue. Rene. Kue. Potong endasnya. Ya, Potong endas. Gasmu dhewe. Ya. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngeki apa ya kok matur nuwun. Dongae. Oh ya wis panjang umur. Sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Uri-uri budaya Jawa. Ya Pak. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin. Gandul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Nggih. Ya Mbok Di. Ya. Ya, terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Ya, istirahat dulu Iki sementara. ngadeke warang gonten. Iya. Sapa Mak? Mbak Via ki ora ngadeg. Iya. Diaturi ngadeg Mak. Heeh. Saiki disepoti, Nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Jaja. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Dala. Mboten Boten napa-napa pun kula ikhlaske Oh, Mas nggih. Dala. Ikhlaske Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dala. Amin, amin. Ngomong isine ming dit 70 mbok ya diikhlaske wae. Lah sing larangi dompete kok. Iya. Mangke entuk ijol, Mas. Iya, engko entuk ijol Mbak Mbak Via. Iya. Minangkani pamundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik slendro durung, Mbak. Oh, nggih. Dipindah. Enten pamundutan apa sing slendro? Ki mau sambel kemangi karo wedang kuning pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel Sinden kemangi apik. mawon. Oh, sambel kemangi. Niki rencana seweneng kok, Mas. Oh ya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Iya. Sambel kemangi diaturke Mbak Via. Iya. Mangga, Sa. Sik kendhange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dala? Sapa? Jenengan niku? Aku ta? Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Nggih. Oh, mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, Piyambak, benten-benten. nggih. Kula numpak motor dhewe wau. Nggih, kula nderek bis tayo. Niki kalih sinten niki? Oh iya, kula Gareng Pati. Oh, Gareng Pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Dalem pundi? Gunung Kidul kula. Gunung Kidul. Nggih. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Ya ora ada, Mas. Kendange wis tertata, Nduk. Ya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Ca.
sampun. Matur nuwun Mbak Via. Iya, wis diaturke mak sambel kemangi ya. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Ya. Nggih. Ki ganti sandinge Mbak Via ki sapa? Mbak Yoga. Diaturi jo meneng ya mak ya. Wah, nyemanggaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga Mbak Yoga. Pinune no apa? Nyanyi Yoga berkah Allahumma amin. Luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ayu ya wedo. Ado-ado saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning pati kudune betone sing ayu-ayu. Ayo, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Ora ento. Iya. Kok nak ngantek iya, wah sudah kucur. Bisa bahaya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Ya, ki mawana liwung. Heeh. Lebong. Mbak Niken Salindra ki weanan wis ben Mbak Yoga sik dhewe. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora weanan? Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Ya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Nggih, khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Ah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku iku makanan khas kok ya. Iya. Khas sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Bandeng. Mboten Lah napa? long utawa tebon. Anggen kula wae oke. Iya. Nggih. Maka lewong sa. Semangat luar biasa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 tahun ki aku wis KTP ku wis monggo. Ya. Sabdo Panditora Kayak helikopter. Mring siramu dadya ing siseku mugi Gusti tresnaku bakal kinawa mati
sing kalbu lerangu ya segoro kata bisa luke mugi Gusti lelane aku bakal dina wong mati nek wis arep rampung ki rak banter ta Mas. Lah nggih no. Nek arep rampung jarene banter. Lah iya. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso Mas. Matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip ya Mas. Olah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Porkete. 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 Saiki Mas Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Margimin. Ayo Mbak Niken irunge ora di gol nganggo linggis ngono kuwi mesake kok. Ha iya. Ben suarane logor. Lho nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kei kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Ha iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Ya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Ya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak Nembang kalih jenengan napa piyambak? Sekali-kali duit karo dalange. Nek duit apa? Jambu alas wae wis kuno. Kok jambu alas to? Lha apa? Masa Niken Salindri kok jambu alas? Ndak masalah to, padha ae lagu kok. Ya ning kan ya kan titik to kuwi sih apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Oh, berarti oke sing wedok mangane sik lanang. Monggo. Gusti monggo. Selalu dipenggal, monggo. Apa Mbak Niken? Monggo. Dewa Tresna? Dewa Tresna? Apa kuwi? Apa Dewa Rengkak? Dewa Tresna mboten ngertos. Aku ora ngikuti lagu zaman saiki. Lestari Mas. Lestari. Ya, ki mau urung sida digarap karo sing demung kae sing penyanyi cilike kae urung dianu. Iya. Anu wae, bisa tersa. Kitir Sumilir kuwi lho. Kitir Sumilir. Iya. Oh nggih. Digarap. Piyambak berarti. Ayo wong loro ya iso kok ya. Oh nggih. Jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ora duwe yang. Amin. Aja lho. Aku reti sampeyan amin ndak apa pancen ndak duwe lho aku ki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale iya. Sik suwi aku rong mikir aku. Mas Nanda. Pripun Mas Dalang? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Wong wedok ki nek ada saben WA mbung apa, aku ra deyang. Ngono ki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman loh. Iya. Panggap canggit. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngodenya apa? Ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ngono. Mangga. Kiper Sumilir. Ora wong wedoki ngode ngono ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah iya biasane iki nek wong wedoki mbok aku goleke yang utawa aku kira deyang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho gareng. Disakiti. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dienak monggo. Ya. Alah. Kitir Sumilir mak. Monggo. Ya. Ya monggo. Engko digarap Sunda. Ya.
Rina wangi wayangmu beta atiku tak upama kapan kaya aku bisa gemlintang renggo endahe rembulan sangar kuatir lamun tot sabar sekar bakar ing ora kang cengkar ilakan tanpa upama nanggetome sing terto kang genelasi lungka-lungka katiga wayangmu mitra atiku singa tirta saupama kapan kaya aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan kuatir lan nutup jagat sekar mekare ora kang cengkar ngelak kantan upama nunggu tumete sing tirata kanggo nalasi lungka-lungka ketika kanggo nalasi lungka-lungka ayo pelake ra kuat ayo. Iya. Alhamdulillah suwantene jenengan sae Mas Dalang. Aja sok ngono kuwi to. Bener apik ora dadi dalan. Pasuryane bagus. Rayu. Suarane sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. Perkosa, gagah perkosa. Maklum hanya jual diri. Itu tadi bunuh lo deh. Aku ngomong ke itu kan dirimu sendiri yang ngonekno. Aku kan ndak sengaja, aku ya ndak ngerti lek arep iya jangan gitu nanti ternoda. Iya aku iso ngarani nek aku gagah perkosa apa pengen tak monggo. Iya. Wah iki gagah gede dhuwur ndek cilik ya iki. Gagah gede dhuwur ndek ipelip monggo. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suwantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah mben almarhum. Almarhum. Iya, semoga sehat selalu ya Mas. Panjang umurnya. Sampeyan yo diwet-wet, disehat-sehatke, suarane diwet-wet to. Kuwi nyatane apa granane disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang lagi kena flu. Kamu ngesakne sama aku toh? Mbaknya. Kamu punya rasa ngesakne sama aku toh? Ayo karang memelas kek cah. Perhatian.
sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora, aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Biyen kae tak jarak ngono njaga atine Mega, saiki sapa neh? Piye? Monggo. Malah Kira malah ketularan. Ora wedok wis tak jak senggel mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule geragas. Sing gelem berarti wedhus wedok kae gelem berarti. Maksude wong sing gelem karo aku lho, Mbak. Lah ya apa meneh wedhus wedok kae gelem? Lah ya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disuruh klundung, dibabut katut, digeret jeblek, dicipok angop, dikroni ngentut. Wah, cocok kanggo kowe. Mangga. Monggo. Sampun nembang no sampun. Saiki jam piro lho, Mas? Alah larang kok. Mangga. Nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Lakene tawon ana entute. mboten dipikir. Lakon ana bajute. lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok wolak-walik ngono. Monggo. Napa? Siji meneh, Mbak, niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean apa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora Apa ya? maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan ki favorite sampean Iya apa? sik to iki lho. Apa Mas? Dor. 1 sampai 3 hitungan hangus. Hangus 2 juta hilang. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan ning mburi mbasan diparani klekus-klekus. Monggo. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Ya itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cundamani. Oh, putrane Mas Deni Caknet. Ya mangga. Ya, Dik Cunda. Apa cunda apa mau? Cundamani. Heeh. Mangga. Rokoknya keplinya. Itu bekas cocotnya ini. Tidak sengaja. Kobong. Tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingenek-ngenekke iki tanpa ana apa-apa kok. Apa diji kok malah di. Aku tidak sengaja, tidak tahu tadi aku tidak tahu. Jangan gitu, nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini toh rokok. Mbak nih kan? Iya. Jangan sok midai mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek loh. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Ya nanti tak parakkan ke dokter hewan. Ya mangga. Monggo ae cilik mau kok ping 17. Kasih. Ya. Yo. Waya wengi Mas Tejo. Terima kasih Mbak Rike telah menggayangkan panggung pementasan pada malam hari ini. Semoga kita bisa ketemu lagi ya. Amin. Ya manut sing nanggap mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aneng ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Padha karo nduk. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijel-ijelan aja nomornya. Oh ya. Itu kode loh, itu tadi kode loh. Ya. Kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae pokoknya. Kono nduk WA mjahno kan WA-ne kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to Mas? Heh?
Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh, iki kowe aku meneng ae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko kita latih ning ngene ganti kami. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya, wis anut penak-penak pokoke. Wah, kene wis sampean follow. Wah iya ya, enek jenenge pacare Dwi Ayu. Ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu, berarti hobine banci. Anu. Tak unfull. Berhubung wis duwe yang, ya ta? Tak unfull. Ngene lho, Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, tegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya ben nang omah. Oh, berarti sampean wis omah-omah. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan ki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ya ora apa-apa ta, sasirku. Lho ya wis. Lambene sapa? Iya, iya. Mangga. Monggo. Iya. Mangga. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pakde terima kasih. Nggih, ya. Tak neruske lakon sik, anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nandra. Iya. Mboten. Neruske lakon ya Mak ya. Berarti nek tekan goro-goro iki. Iya. Sing jeneng gocek mono nek kokean ya ning weteng iki malah beseset nduk. Iya. Mulu Kang Soko ku ya diteruske lakone. Iya. Le gocek disambung mengko nek gara-gara. Ya Mak ya. Kirim fatih kasih kanggo Punden Dalang. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Kisena Nugroho, ilaruhi para Punden Dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo, ayo tak dirake Mak. Mundur sang Rekyana Patih. Undanging Pramadya Pala Samya Saweka. Umyong swaraning bendhe beri bubar kur nang kalawan pasur tambur miang suling pepanden dalu tak bandera miwah kakandha warna Pindha jalatian asri kawuryan greg-greg swaraning kutha maneng arep makan hanya gandera ana pikarku milar kusuma tali dat mula cancot cincing pangrehing turangga kutawustan kasamaran kabeh kana kapurba mungcir yaksa temahan ngurut saking pananggilan golong kegolongan
bubar kang samyoning ali untaping Parwadyabala para sata Kurawa saking negari ngasih ing pangangkah parsa ngunduraken dhumateng satria ing Darsila geni ing Sang Bambang Wisanggeni nalika semanten ingkang pacak baris wonten ing ajeng piyambak nenggih sang riki ana Pantih Harya Sengkuni ya Harya Suman kadharaken sang jareng Parwadyabala sata Kurawa ingkang mapan ing wingking piyambak nenggih Sang Bambang Asatama ingkang nabuh bendhe beri munya sesauran mangungkung suaranya gemuruh munya bendhe sesautan kang kinaraya